Mekaten kawontenan kampung nelayan ing pesisir Mbaron Kecamatan Tanjung Sari Gunung Kidul ingkang sawetawis dinten pungkasan ketingal sepen jalaran para misaya mino ing wewengkon kasebat sawetawis dinten kendel makaryo. Kawontenan cuaca awon sawetawis minggu pungkasan jalari paceklik ulam. Awit saking menika namung sawetawis misaya mino ingkang nekat makaryo. Nanging asilipun ugi kirang tumonjo. Saben bidal makaryo asil langganipun misaya namung 300 ngantos 50 kilo ulam. Kamangka ing dinten padatan asilipun ngantos 100 kalih dasa kilo. Racaipun ulam layur lan bawal dene reginipun mirah Rp12.000 saben kilo. Miturut panduki kawontenan cuaca ingkang boten kumathok taksih badhe tumatos ngantos wulan Desember benjing. Para misaya mino ngajab kawontenan cuaca tumuli pulih supados saged makarya malih minangka sumber pamedal kangge nyekapi kabetahan keluarga. Sekarang biasanya 25 kilo, dapatnya cuma 10 kilo. Sekarang tangkapannya ikan apa aja sih, Pak? Sayur sama itu kan kakap campur-campur itu. Nah, penyebabnya apa? Apa cuaca buruk atau seperti apa? Ya, cuaca buruk, Mas. Cuaca buruk. Kalau nelayan mau jarak jauh kan itu cuacanya enggak memungkinkan. Oke. Anjar Ardi, Tio, Jogja TV.